kok abot tuh. Kok 3 tahun hari. Lapo ae, Bot? Loh, jamput. Koni get-geti wong ae gak ngewangi, get-geti wong ae. Wow. Wah, iki. Kan kita kok hatian ngono awakmu. Ketok water. Waduh, garene belas are. Ate lapo? Lho gak ini mang lemes ngono dina iki. Kon Lho biasa poso gak wae lemes. ngawur rek poso karo perjuangan. Wacane yo mulai sahur sampai iki mau berjuang, Bot. Lah lapo boleh motor? Lho, ajak golek takjil. Dadi kon barang. Lah lapo mbek aku? Lho, wis ta lah. Golek takjil kok lapo mbek aku. Lah kon garong tandang gawe ngene gurung mari. Udan rojo omaku. Wis kono nang motor kono. Aduh, Garong tandang gawe. wis ta lah ayo malah. Omaku iki bocor kabeh. Mulai gak bocor ah. Enak kon Bocor ngomong ditambal. ngene. Wis. Rono. Jak takjil do arek iki yo. Ayo kaya water nandi yo. Nang omah yo gak ono najis. Nandi bekecil situ ini. Sampai telepon. Tapi liket kabeh. Tapi kau es. Iya, lara terus temen sepiro lemes ini ya sekian leset si es aduh enak es ngedani maghrib para inang di cimblek bleki kak nang rene terus dari guys ngajak lega Yo. Water ya. Lapo arek iki? Lapo arek iki poso-poso nok kene dhewean maneh. Poso-poso grok-grok ae. boleh akhirnya ya dadakno kon niku kon diae kon Iki golek awakmu kok. aku mulai mau di kene kok Poso-poso ngene ae. gatel Wadah, kon di mulai mau jenteni di kene kamu muncul di remason ae bisa. lho ngamu tae oh kon Tas niku metu iki mau. tenang di Tas metu iki mang. kira-kira Makane nunggu lho. sih poso-poso kate lapo aku mau ngenteni awakmu di kene yo kan uang biasanya akeh wong Iki mang tas metu. kunang di Lho terus tas teko omah. Aku mang rene mangkane biasa yo akeh arek andi kene biasa. yo cimblek nang di lah cimblek biasanya Cimblek. Cimblek nandi ya. ya biasanya kan mau muncul lah kok baru muncul moran Lah iya nandi arek iki. golek takjil lah Piro golek takjil iki. ini ya aku beli delok bayangan gorengan ngarepku gini Itu bayangane masa depanmu kok gorengan iku mau. Halo, pejo takjil. Lu cimblek rek. Wadah. Iki. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Kudu ngareng biasa ya salaman Lu. barang. Ramadan bos, seje tambah hari biasa. Ya Ramadan. Kae kok kok seger kon Ramadan. Lho, Kayak power bank ini. posoan iku ya kudu seger ta, mosok posoan lemes ae. Yo lek toyol iku. ya tuh yo lek kon kene iki nak duwe weteng iki Poso yo luwe kan ini. kon poso ah Yo poso aku. poso apa Poso maghrib. tak kira kon poso maghrib wong seger ngono kok raimu Oh ya, paling awakmu sing gak poso tambah. kon tambah mit-mit wong tak kapok kene kon kok iki mit-mit wong iki sale Ah ya tak foto gendeng iki kabeh batal kabeh iki poso iso Bos ah. guyon. Yo guyon rek. Lho,
Wong poso kan kudu menenangkan diri. Nah, iya sing bener iku. Ya kudu sabar. Iya, bener Wis sih. pancen kon poso. Wong poso hukume opo lek mangan iki? Lho wong poso hukumnya apa lek mangan? Ya batal wah goblok iki. Ya bodoh. Gak mau takon keliru kok. Iku mau takon keliru kok mau lali moro mangan. Apa hukume? Ngene lho. Lek kon poso moro mangan lali iku lek keleleken lek anjene awakmu lali ya mandeko, lek kon terusno ya batal. Ngono lho. Jenenge wong lali ate ya apa ya? Lek lali sapere gak lali ter iku ter. Juga saperen. Paling 10-an. Ini lho Ter, intinya iku Ter. Rungokno iki. Lek wong poso iku, ya awakmu poso, moro lali mangan ketelen. Kita rungokno. Nah, iya. Lali mangan ketelen. Moro kon eling. Iku gak batal, wis kadung kelelek. Tapi lek mbok terusno sak mangkok, ya batal. Ngono lho. Nggih Gus. Gus aja. Lho aja kasusah-susah iki ana dalile iki. Iki lho rungokno iki lho. Ya apa sih apa ya apa. Ya rungokno sik. Iso kon niku. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang Artinya rungokno iki, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Lho, rungokno iku Ter. Kon moco kok. Lho, gak apa-apa ta masih maca. Wis ngene ae. Sing enak ya saiki kowe takjil ae. Jam piro Ya. kok tajil iki, Black? Sampiro Setengah 3. Kok ae lho jam 5 ngono, Lho Black. enak saiki. Kowe takjil sing wado pisan. Kok ae lho Black wis Black. Lho, enak saiki. Jam 4:30 aku kewesel mulai kerja. Lho tok ono kerja ya apa sih awakmu? Wis engko ae lho ya. Lho, wis salah kok saya dulu ae golek takjil saiki. Lho iki sik jam piro? Jam 2, engko 4:30 golek takjil. Waduh, sik Aku mulai kerja kewesel ta. Wis tak langko ae. Sik salah, Blek. Sik Aku salah dulu kesel salah. aku mulai kerja. Waduh, sik salah dulu ae. Kok ae lho jam 4:30 ngono lho. Ya. Tak langko ae sik. Kudu arek-arek. Gak Tak mbadek. delok gelagate lho ya. Tunggu ya. Renane Cuk, mau. tunggu luwe ya. Dalil. Buker. Cecek buker ngono ae. Ngono dalil. Lah iya. Kok curiga aku jan. Ini gak poso kok, jauh golek takjil. Iya, mangan apa sih? Aduh, sirek. Mari ngirim paket sak mono akeh. Lah ya poso-poso njak golek takjil. Wong awak gak poso ri. Enak baju loro iku masih poso nganggur ngetekur. Gak lapo-lapo uripe. Mangan turu tok. Iso ae kene lek poso koyo ngono. Apa enak ya? Masuk golek warung. Aku mau ketemu arek-arek golek warung. Aku sini awak iki. Aduh. Salin sik ae wis. Deket kabeh mulai kerja. Panganan sih, tapi gue ikan opo-opo nggak tahu masak. Yang ini kilo lek urip dhewe. Jelas kan opo-opo. Jelas kan opo-opo. Wis ini kilo urip dhewe.
macam-macam bojo sing ganan. Tantang kosong. Wis terpaksa warung nang. Bapak tak lewat mburi ya. Kok papakan baju loro bahaya. Mari kita ini nang ini omani ae. Gak usah langsung nang warung ae ku delok ketemu. Lah iya ayo Wis mari lah. dinteni sak jam ae. Sak jam Aku blas mari yakin diparani kok ya. nang rono ya. Ya wis ayo wis. Yo, dinteni sik ae wis. Ngenteni sik ae. Loh. Mang gimana? Halo bro, apa kabare? Apa kabare? Capi rorek pula anu iki. Ayo mari golek buku. Capi ya oke. Nanti balik nanti. Yo keliling-keliling kota Malang. Oke. Ini sih dulu, bukan ini sih dulu. Iki aku sing bayar apa anu iki Riko sing bayar? Ya wis tak bayari gak apa-apa urunan tapi. Yo. Ya apa Mas Bro kabare Mas Bro gak tau ketok rek. Wis mari kabar-kabar ya apa sih mang wis mari. Kate nandi nejak nandi. Yo keliling-keliling kota Malang. Jambiro, saiki lho Jambiro. Yo wis jam 5:30 wisan. Opo? Ya wis budal, Ya wis. mari ki budal yo. Yo. Mari ngene tak teni Iki wis. sembayari urunan ya. Yo gantian rek Riko rek sekali-kali rek. Ya. Awak pan Ya. Yo. Topes. Lho aku. Yo lho, gawe iki. urunan wis. Ya wis, Sampai hati tak ambil sapa bles. sing tak ngono. kei anda wis, tak kei 20.000 wae wis. Tak cukup, Pak. Oleh apa cepot rek Lho. 20.000. Iki poso temenan arek-arek iki. Bisa temenan. Mas Temenan. Bro. Jam piro iki sian? Setengah anu mari iki budal yo. Iya. Awas gak poso ya, kuwinane ketok awakmu mokel lho aku. Ojo gore maneh lho. Apa lho? Tahun wingi. Meragukan. Ayo gak wis tahun wingi. Poso moga awakmu. Poso. Ketok depis arek loro ndek kono. Wah, Lagi lalian poso iki iki. lagi. Serius iki. Mungker-mungker mang nek kono. Cimblek sopo? Gak kenal aku Cimblek. Gak koyo gak sido deh. Soale wajah-wajah kok ini gak serius blas. Kadung janji. Gak wis tahun wingi kena kecap ping pira mbek Riko. Ayo. Gak wis ya tak tinggal sik ya. Dulu nanti lho. Lho. Gak wis. Balik aku. Aduh, Jo lali ya. Halo kanca-kanca kabeh ya. Oh, ya, Oke. ya wis. Ya. Yo. Meragukan pisan. Iya. Ya andalno gak kena. Nek serius ayo. Ya. Ya apa iki acara iki? Ya wis ayo wis bae takjil Loh, ae. Lah Cimblek ya apa? Wis talas, gak usah ngenteni bangane poso. Mosok sih. Wis talah kon gak percaya ayo. Kalau nang warung khusus. Nang ndi? Warung khusus kono. Oh ya saya tidak coba didelok ya. Ayo. Khusus. Apa? Duh ya Allah, poso wong poso. Khusus meneng lho. Ojo ngomong arek-arek lho yo. Tak Ya aku gak poso. kandakno, tak Aduh, kandakno. ojo rek isin aku. Duh, wis tuwek dadakno gak poso iki ya apa? Gak Aku gak isin sahur, aku. Khusus. Gak Ngomong sahur. karo arek-arek. Oh, arek nandi. Udah tanggal putih. Oh ya wis engko Ambek depan. iki. Mbek iku lho. Ya Allah, cek akeh temen saya menu iki. Wis mau. Sambel. Selama arek-arek. Lho, Khusus. Sampe duwe anak perawan. Ya iyalah. Gak golek mantu. Gak aku golek pembantu sing gak ada bayar. Aku wis omah wis nepak pekerjaan ono. Terus lapo? Apa ibu Khusus anak Lho lah bersama anakku kresek nak tak kek awakmu. Ya, ini sambel Khusus. Ojo ngomong arek-arek lho yo. Iya, ngombe apa enggak? Gak wis banyu putih. Anjane medhit awakmu. Ini apa ini? Nuruti arek-arek, wong kene kerja koyo ngono ari, koyo kuli ngono.
semaput lek awak poso. Aku ngandut yo. Cimblek ini warungnya khusus ini loh. Enggak ro. Aku capal. Jangan-jangan tahu ambek awakmu pesan wingi. Amit aku Rekom. kaplok ini kan gue. Oh ya ngono iki. Sing penting nyaur lek ono dia dino. Saya gak poso gak masalah. Ya kan? Deloken bekecil iki. Pun kok ampun. Terus salah apa? Ojo minta-minta kaplok mana. Kan mau ngono dalil-dalil kurang ajar. Ayo. Lanya ya. Rekom, lah kurang ajar. Saka. Ane iki kopol. Yes. Ya, Mau langsung ya. Model karo iki. iya, gablok kok buri langsung. Ojo ngono, Blek. Ojo ngono. Luwe yo. Jamu mangan. Oh iya. Ngene lho, Blek. Carane ku ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Oh. Ya. Ayo, tak jelek. Iya. Melo. Ora opo melo ek resek iki wae toh.